Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram wa thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kitab Maulid Al-Barzanji halaman 49. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain. Amin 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 ya rabbal alamin. Atir mugi mangeaken tuan Allahumma du Gusti Allah qabrahu ing kuburane Kanjeng Nabi al-Karim kang mulya. Mangen-mangeni bi arfin kelawan gondo syadiyin kang anduk min sholatin saking rahmat ta'zim wa taslimin lan raruba. Walamma balagha lan ing dalem semangsane wis tumeka sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeka khamsan ing umur 5 wa thalathina lan 30 ateges 35. Apane sanatan taune banat mongko bangun sapa Quraisyun wong Quraisy bangun al-Ka'bata ing Ka'bah linsidaiha krana rubuhe Ka'bah bisuyuli sebab pira-pira banjir al-adthahiyati kang bangsa tanah jembare Mekah. Wa tanazza'u lan padha rebutan sapa se Quraisy rebutan fi raf'il hajari ing dalem ngangkat watu al aswadi kang ireng. Fakullun mongko utawi saben-saben siji iku aroda ngarepaken sapa kul ngarepno raf'ahu ing ngangkat hajar aswad waraja lan ngarep-ngarep sapa kul hu ing raf'u. Ketika beliau mencapai umur 35 tahun, suku Quraisy membangun kembali Ka'bah karena keretakan dindingnya disebabkan oleh banjir Mekah. Jadi ketika Rasulullah berusia 35 tahun, niki orang-orang Quraisy ngrenovasi Ka'bah malih
Nggih sebab dindinge Ka'bah niku retak. Sebab napa qarata bisuyuhil abtahiyah? Disebabkan oleh banjir yang sering terjadi di kota Mekah. Nggih makane akhirnya di sekeliling Ka'bah niku wonten bangunan mumet niku sebenarnya untuk bentengi supaya Ka'bah niku mboten kenging banjir. Nggih mergo sering saderenge dibangun mumet niku Ka'bah sering tertimpa banjir, sering retak. Makanya di usia Kanjeng Nabi 35 tahun niki suku Quraisy ada rencana bilih Ka'bah niku badhe dipun renovasi. Wa tanazza'u fi rafil hajaril aswadi fakullun arada raf'ahu wa rajahu. Mereka bersengketa mengenai pengangkatan Hajar Aswad. Masing-masing berharap mengangkatnya. Nah, di saat Ka'bah direhab, direnovasi, niki orang-orang Quraisy niki bersengketa. Nggih gegeran rame kepingin kabeh niku ngangkat Hajar Aswad di tempatnya. Nggih tadi Hajar Aswad niku kedadeane ndugi yakut sing warnane putih. Dadi asline mboten ireng sing kados jenengan tingali niku. Dadi asli wujude Hajar Aswad niku warnane putih. Lah terus kok saged berubah dados item. Nah niku dipun terangaken nggih krana kesalahane putra kali Nabi Adam yakni Qabil kali Habil. Dadi sing maune warnane putih niku iso berubah dadi ireng. Lah Hajar Aswad niku sejak kapan pun wonten teng bumi niki? Nggih dipun terangaken Hajar Aswad niki turun wonten bumi niki sareng-sareng kali Nabi Adam. Dadi Hajar Aswad niki nggih asale saking swarga. Nabi Adam nggih asale saka swarga. Dadi nalika Nabi Adam diturunaken teng bumi niki Hajar Aswad nggih bareng diturunaken Gusti Allah dateng bumi. Lah niku di saat Ka'bah direnovasi, Hajar Aswad kan diturunaken. Lah pada saat pengangkatan Hajar Aswad nggih dikembalikan di posisinya. Niki tiang-tiang Quraisy niki bersengketa, gegeran. Nggih kabeh kepingin padha ngangkat. Wa adzumalan agung utawa gedhe apa alqilu jawab wal qalu lan jinawab utawa apa alqilu persulayaan wal qalu lan ucapan. Wa tahalafu lan padha sumpah-sumpahan sapa Quraisy alal kitali ing ngatasi peperangan. Wa qawiyat lan kuat apa al asabiyatu kumpulan 10 tekan 40. Besarlah pembicaraan dan omongan mereka, dan mereka saling bersumpah untuk berperang karena kekuatannya kefanatikan itu. Ya akhirnya debat, ya gontok-gontokan, bahkan mereka bersumpah rela untuk berperang. Sakjane pinten sih golongane wong Quraisy sing bersengketa pada saat niku berkisar 10 sampai 40 orang. Niki penggede-penggedene wong Quraisy niki sing gegeran. Wis pun boten karu-karuan jenenge wong gontok-gontokan dan bahkan bersumpah mereka siap untuk berperang. Nggih krana fanatik
kalih niku mang ngangkat Hajar Aswad diwangi kaya ngoten iku. Tsumma tada'u mengko kari-kari ajak-ajak sapa se Quraisy ilal insafi marang pengadilan wa fawadu lan masrahaken sapa Quraisy al amra ing perkarane ngangkat Hajar Aswad dipasrahno ila dzira'yin marang wong kang anduweni pendapat soibin kang bener apa se ra'yin wa ana lan anduweni sifat alon-alon apa se ra'yin hu ing amr. Akhirnya mereka saling mengajak untuk insaf dan menyerahkan urusan mereka kepada orang yang mempunyai pendapat yang benar dan halus. Akhirnya sadar, mari gontok-gontokan saling bersumpah untuk saling berperang. Akhirnya dheweke sadar, wis gak usah gontok-gontokan, gak usah geger-gegeran. Wis urusan iki ayo dipasrahno nang wong sing pendapate bener, pendapate sing alus. Ya apa enake? Nggih, peletakan Hajar Aswad iki ya apa enake? Akhirnya fahakama mengkono ngukumi sapa dzira'yin bitahkimi awwali dakhilin. Kelawan hukumi kang rupa kawitane wong kang manjing mimbabis sadanati saking lawang kang aras sadana. Lawang sadana niku lawange wong sing dadi juru lawange Ka'bah. Nggih, dadi lawang sadana niki sing saged buka nggih mung juru nggawa kuncine Ka'bah. As-sabiyati kang bangsa Sabiyah. Mereka memutuskan hal itu diserahkan kepada orang yang pertama masuk dari pintu sadana Saibiyah. Akhirnya nopo? Akhirnya urusan itu diserahkan ngiteng hakim sing dipilih. Akhirnya hakim niki memutuskan wis ngene ae, sing berhak ngangkat Hajar Aswad nggih balik nang panggonane iku sapa wae sing meneh pertama kali melbu nang Masjidil Haram bertepatan dengan pintu sadana Saibiyah. Sapa wae sing pertama meneh melbu nang Masjidil Haram kenceng lawange pintu sadana Saibiyah. Yaiku wonge sing pertama utawa sing berhak ngangkat Hajar Aswad balik nang panggonane. Fakana mengkonuli ana sopan Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku awwala dakhilin kawitane wong kang manjing. Faqalu mengkonuli dawuh sapa Quraisy hadza ing ucapan hadza utawi ikilah Kanjeng Nabi Muhammad ikal aminu wong kang kena dipercaya. Wa kulluna utawi sakabehane kita iku nakbalu nerima sapa kita hu ing Kanjeng Nabi. Wa nardolan ridho sapa kita hu ing Kanjeng Nabi. Ya, ternyata Kanjeng Nabi Muhammad yang pertama kali masuk, maka mereka mengatakan ini orang yang terpercaya. Kami semua menerima dan meridhoinya. Ya, dilalah ketika diputuskan keputusan sing kaya ngonten iku ternyata sinten pertama kali orang yang masuk di Masjidil Haram dari pintu tersebut niku yakni Kanjeng Nabi Muhammad. Terus pun direaksine wong Quraisy kok sumerap sing pertama kali melebet datang Masjidil Haram niku kok Kanjeng Nabi Muhammad. Akhirnya ridho. Orang-orang Quraisy mengatakan hadal amin wa kulluna naqbaluhu wa nardo.
Ini orang yang terpercaya. Kami semua menerima dan meridhoinya. Jadi begitu semerap sing melebet pertama kali teng Masjidil Haram niku Kanjeng Nabi Muhammad, tiang-tiang Quraisy niku ridho dan mau menerima. Ini pantes cocok nek Kanjeng Nabi Muhammad niku wong sing bakal ngangkat Hajar Aswad balik nang panggonane. Fa akhbaru mongko nuli ngabari sapa se Quraisy ing Kanjeng Nabi bi annahum kelawan satune Quraisy iku radu padha ridho sapa Quraisy ing Kanjeng Nabi. Ridho ayakuna ing yen to ana sapa Kanjeng Nabi iku sahibal hukmi, wong kang anduweni hukum fi hadal mulimi ing dalem iki blai kang temurun, wa waliyahu lan wong kang nandangi ing hukum. Maka mereka memberitakan bahwa mereka ridho kepadanya untuk menjadi pengambil keputusan dalam hal yang mendesak ini. Ya, akhirnya orang-orang Quraisy niki maringi pirsa dateng Kanjeng Nabi bahwasanya orang-orang Quraisy itu ridho, senang kalau memang Kanjeng Nabi Muhammad lah yang berhak atas pengangkatan batu Hajar Aswad niku. Ya, sudah tidak ada masalah, tidak ada persengketaan lagi di antara kaum Quraisy. Ketika semerap nek sing Kanjeng Nabi niku orang yang berhak untuk mengangkat Hajar Aswad. Fawadoa mongko nuli nyeleaken sapa Kanjeng Nabi al hajaro ing Hajar Aswad fi thaubin ing dalem dodot. Summa amara mongko kari-kari perintah sapa Kanjeng Nabi antar fa'a ing yento ngangkat hu ing Hajar Aswad sapa al qabailu pira-pira qabilah jami'an halis kabehane ila murtaqahu marang panggonan dhuwure Hajar Aswad. Lalu beliau meletakkan Hajar Aswad itu di selembar kain. Kemudian beliau memerintahkan semua kabilah untuk mengangkatnya. Jadi Kanjeng Nabi nggih bijak. Walaupun Kanjeng Nabi orang yang berhak mengangkat kembali Hajar Aswad di tempatnya, tapi semunune Kanjeng Nabi niki mboten diangkat piyambak Hajar Aswad niki. Iki carane ya apa wong Quraisy niki padha-padha iso ngangkat dan mereka juga merasa dihormati. Akhirnya Kanjeng Nabi niki beber kain. Beber kain omboh ngonten. Terus Hajar Aswad niki disalap Kanjeng Nabi teng kain niku. Lantas Kanjeng Nabi mengajak semua orang-orang yang hadir pada saat itu untuk mengangkat Hajar Aswad. Artinya semua memiliki memiliki tanggung jawab ya, dan semuanya mendapat kesempatan untuk mengangkat Hajar Aswad. Temriku bijake Kanjeng Nabi Muhammad. Ya, tadi semuanya akhirnya bisa mengangkat Hajar Aswad tersebut. Farofa'u mengkau podo ngangkat sapa si qabail hu ing Hajar Aswad ila makarihi marang gon tetepe Hajar Aswad min rukni hatikal baniyati saking pojoke mengkono-mengkono Ka'bah al baniyati kang den bangun. Wa wado'a lan nyeleaken sapa Kanjeng Nabi hu ing Hajar Aswad sallallahu alaihi wasallam biadihi kelawan astone Kanjeng Nabi asy-syarifati kang mulya fi maudhi'ihi ing dalem panggonane Hajar Aswad al-ana ing dalem saiki wa bana lan muasakaken sapa Kanjeng Nabi utawa bana lan bangun sapa Kanjeng Nabi hu ing Hajar Aswad.
Lalu mereka mengangkat ke tempatnya pada sendi bangunan itu. Beliau meletakkannya dengan tangannya yang mulia di tempatnya. Ya, akhirnya Hajar Aswad disalap Kanjeng Nabi wonten kain kala wau, diangkat bareng-bareng, ya, terus disalap wonten panggenane Hajar Aswad. Jadi Ka'bah itu pernah direnovasi kembali, ya, pada zaman Kanjeng Nabi, nalika Kanjeng Nabi niku berusia 35 tahun. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Walamma kamula, lan ing dalem semangsane wis sampurna lahu kedue Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa arbauna umur 40 apane sanatan taune ala aufakil aqwali ing ngatasi luwe cocok-cocoke pira-pira pendapat utawa luwe mufakote pira-pira pendapat lidawil alimiyati kedue wong kang anduweni ilmu. Ba'atha mongko ngutus ing Kanjeng Nabi sapa Allah taala Gusti Allah taala lil alamina marang pira-pira wong alam kabeh. Ngutus Kanjeng Nabi basyiron hale dadi wong kang bebunga, wa nadhiran lan wong kang meden-medeni. Fa'amalan mongko nuli merataaken sapa Allahum ing alamin birahmahu kelawan welase Gusti Allah. Jadi ketika genap 40 tahun usia beliau, menurut pendapat yang paling diterima oleh orang-orang yang memiliki ilmu, Allah Ta'ala mengutusnya sebagai pembawa kabar gembira dan memberi peringatan kepada seluruh alam. Lalu beliau meratai mereka dengan rahmat. Tadi ketika genap usia 40 tahun, Kanjeng Nabi Muhammad iki baru diangkat kali Gusti Allah dados Rasul. Tugasé Rasul niku diantarane yakni basyira wa nadhira. Basyira niku memberikan kabar gembira bagi orang yang beriman dengan surga dan segala kenikmatannya. Niku tugasé Rasul, tugasé Nabi. Jadi menehi informasi atau kabar gembira. Nggih dateng sinten ya kanggene tiang-tiang sing iman. Diwenehi kabar gembira napa? Nek wong iman taat iku bakal dilebetaken kali Gusti Allah nang swarga. Lah jerone swarga niku kathah kenikmatan. Terus yang nomor kali wanadhiron. Nadhiron itu pemberi peringatan. Kanggene sinten bagi orang yang beriman. Dikai peringatan nopo diweden-wedeni nopo diweden-wedeni neraka. Dadi wong kafir sing boten purun iman niki diweden-wedeni neraka, diweden-wedeni siksane neraka. Niku nadhiron. Nah, sing maringi basyiran wa nadhiran niku tugase Rasul. Lah Kanjeng Nabi enggak ada tugas ngoten niku nalika Kanjeng Nabi usia 40 tahun. Artinya orang-orang Quraisy ketika Kanjeng Nabi diutus Gusti Allah dados Rasul, fa'ammahum birahmahu. Allah itu meratai rahmatnya kepada mereka. Wa budi'a lan den kawiti sapa Kanjeng Nabi ila tamami sittati asyhurin. Marang sampurnane 6 pira-pira wulan birru'ya kelawan impen as-shadiqati kang temen, al-jaliyati kang pertelo apa ru'ya. Fakana mongkono apa kelakon iku layar. Ora ningali sapa Kanjeng Nabi ru'yan ing impen ila jaat angin teka apa ru'ya. Mithla falaki subahin hale madani
padange wektu subuh adha kang madangi apa sanahu cahayane falaki subahin. Itu dimulai dengan mimpi yang baik dan jelas sampai sempurna 6 bulan. Tadi Kanjeng Nabi sebelum diangkat oleh Allah menjadi Rasul, jadi genap usia beliau 40 tahun. Tadi 6 bulan sebelumnya niki Kanjeng Nabi sering ngimpi. Ngimpi ini niku mimpinya itu baik-baik dan jelas. Sampai 6 bulan terus ngimpi ngonten. Dan di dalam mimpi itu apa yang dilihat oleh Kanjeng Nabi itu belum pernah beliau lihat sebelumnya. Kanjeng Nabi nggih mikir iki kate ana apa? Aku kok ngipi kok ya pancet ae. Ngipi ku 6 wulan iki kok ya ngono ae. Jadi Kanjeng Nabi ngipi niku ningali sinar subuh. Terus sinare niku mancar dateng Kanjeng Nabi. Niku terus berulang-ulang terus sampai 6 bulan. Wa inna ma ba'tu di'alan angin pestine den kawiti sapa Kanjeng Nabi biru ya kelawan impen. Tamrinan krana nglatih lil kuwati marang kekuatan al basyariyati kang bangsa menungso. Li alla yafja'u drapun supaya yen to ora ngaget hu ing Kanjeng Nabi sopal malaku malaikat Jibril bisorihin nubuwati kelawan pertelane sifat kenabian. Fala taqwa mongko ora kuat hu ing sorihin nubuwah apa kuwahu kekuatane Kanjeng Nabi. Tadi dimulainya impian itu sebagai latihan bagi kekuatan manusia agar tidak terkejut dengan kehadiran malaikat yang mengabarkan kenabiannya sehingga beliau tidak kuat. Jadi Kanjeng Nabi selama 6 bulan sebelum diangkat menjadi Rasul, niku selalu mimpi-mimpi sing kaya ngoten niku. Niku sakjane nglatih Kanjeng Nabi, nggih nglatih mentale. Nggih mergo engke niku di saat sudah diangkat menjadi Rasul oleh Allah itu pasti akan didatangi oleh malaikat Jibril. Lah ben Kanjeng Nabi niki kuat ngadepi malaikat Jibril. Dadi carane Gusti Allah nglatih mentale niku dilewataken ngipih-ngipih ngoten niku. Mergo nek ujug-ujug langsung diparani malaikat Jibril wah iso semaput barang. Ya niku lho. Napa malih semerap wujud asline malah malaikat. Jenengan urip ngenten iki kok roh wujud asline malaikat. Gak kathik ngenteni menimben. Sakala niku mati jenengan. Nggih, wong niki tingkatane Kanjeng Nabi mawon. Nggih 6 bulan sebelum didatangi malaikat Jibril niki pun dilatih kali Gusti Allah. Nggih, diperlihatkan apapun yang nantinya itu ketika bertemu dengan malaikat Jibril, biar Kanjeng Nabi itu sudah terbiasa. Menghadapi hal yang mengejutkan itu biar terbiasa. Wa hubbibalan den paringi sifat demen ilahi marang Kanjeng Nabi apal khala'u nyepi. Fakana mengkono sapa Kanjeng Nabi ku ya ta'abbadu merdi-merdi ibadah sapa Kanjeng Nabi bi khiraah ing dalam gua Khira al-layaliya ing dalam pira-pira wengi al-adadiyata kang wewilangan. Beliau disenangkan untuk bersunyi diri. Beliau beribadah di gua Khira selama beberapa malam. Tadi ketika Rasulullah akan diangkat menjadi seorang utusan oleh Allah, Kanjeng Nabi niku sakderenge pun seneng nyepi, seneng menyendiri. Tujuannya apa? Untuk beribadah. Tempuh di Gua Khira, naik turun gua Khira.
Terus nggih niki pun Kanjeng Nabi pun mboten sepinten kathah kempal kali tiyang kathah punan. Di saat Kanjeng Nabi akan diangkat oleh Allah sebagai utusan, lebih banyak menyendiri, menyepi, perlu ibadah nang Gusti Allah. Ila an ata tumeka marang yen to rawuh hu ing Kanjeng Nabi fihi ing dalem Hira. Apa sharihul haqqi pertelane perkarane Allah ateges wahyu. Wa wafalan teko apa sharihul haqqi hu ing Kanjeng Nabi. Sampai datang kebenaran yang jelas dan sempurna kepadanya. Ya, sampai Kanjeng Nabi dipun rawuhi kali malaikat Jibril dengan membawa wahyu Allah sebagai bukti bahwasannya Kanjeng Nabi niku utusane Gusti Allah. Pertama kali Kanjeng Nabi dipun rawuhi kali malaikat Jibril dengan membawa wahyu wadzalika utawi mengkono-mengkono ata iku fi yaumil itsnaini tetep ing dalem dina Senin. Lisab'a asrota kedue tanggal 17 apane lailatan wengine. Kholat kang liwat apa se sab'a asra min syahril lailati. Saking wulane wengi al-qadariyati kang mulya. Itu terjadi pada hari Senin tanggal 17 bulan yang mengandung Lailatul Qadar. Jadi wahyu pertama kali yang dibawa oleh malaikat Jibril wonten ngarsane Kanjeng Nabi Muhammad niku wonten Gua Hira nggih dinane dina Senin tanggal 17 Ramadan. Makane napa nika malam nuzulul Quran niku malam 17 nggih 17 Ramadan. Iki malam pertama Kanjeng Nabi dipun parani kali malaikat Jibril kali beto wahyu sangka ngarsane Gusti Allah. Wasamalan ing dalem kono-kono panggonan akwalun utawi pira-pira pendapat rupane lisabain kedue pitu. Auli arba'in utawa kedue papat wa isrina lan 20. Ada yang berpendapat itu tanggal 27 Ramadan. Wonten sing berpendapat tanggal 24 Ramadan. Auli samanin utawa kedue tanggal 8 min syahri maulidihi. Kang tetep saking wulan kelahirane Kanjeng Nabi. Rupane alladzi maulid bada kang pertelo fihi ing dalem alladzi apa badru muhayyahu. Napa niku? Apa badrun ngoten nah. Mencoronge wedanane Kanjeng Nabi. Muhayyahu kang den serupaaken bulan purnama. Terus malih ada yang mengatakan turunnya wahyu pertama kali kepada Kanjeng Nabi Muhammad itu yakni tanggal 28 Rabiul Awal. Tanggal 28 Rabiul Awal. Wulane Kanjeng Nabi lahir. Ini ada yang berpendapat tanggal 28 Rabiul Awal wahyu yang pertama kali diturunkan Allah datang Kanjeng Nabi Muhammad. Faqala mangkonuli dawuh sapa malaikat Jibril lahu marang Kanjeng Nabi dawuh Iqra ing dawuh Iqra. Iqra maca sira Kanjeng Nabi Muhammad. Fa'aba mongko nyegah sapa Kanjeng Nabi. Faghatta mongko nuli ngrangkul sapa se malaikat Jibril hu ing Kanjeng Nabi ghattatan kelawan ngrangkul qawiyatan kang kuat. Kemudian malaikat berkata kepadanya, Iqra, bacalah. Beliau mengatakan
fa'aba, aku tidak dapat membaca. Jadi malaikat Jibril rawuh niku langsung matur dateng Kanjeng Nabi, Iqra. Ya dijawab kali Kanjeng Nabi, ma ana biqari, aku tidak dapat membaca. Kanjeng Nabi jane al-ummi. Kanjeng Nabi tidak bisa baca tulis. Lah kok diperintah malaikat Jibril mau cuma ana biqari, saya tidak dapat membaca. Langsung Kanjeng Nabi niku dirangkul kali malaikat Jibril, didekep kali malaikat Jibril. Sumakala mongko kari-kari dawuh sapa malaikat Jibril lahu marang Kanjeng Nabi, Iqra. Ing dawuh Iqra maca sira Kanjeng Nabi Muhammad, fa'aba mongko nuli nyegah sapa Kanjeng Nabi Muhammad. Terus malih malaikat Jibril niku matur dateng Kanjeng Nabi, bacalah. Oke, beliau tetap mengatakan apa? Ma'ana biqari, aku tidak dapat membaca. Faghatta mongko nuli ngrangkul sapa malaikat Jibril hu ing Kanjeng Nabi saniyatan ing dalem ambal kang kaping pindho. Oke, akhirnya dirangkul malih kali malaikat Jibril untuk yang kedua kalinya. Hatta balagha sehingga tumeka minhu saking Kanjeng Nabi apa al-jahdu, bangete kepayahan. Faghatta mongko ngrangkul sapa se malaikat Jibril ing Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi jawab ma'ana biqari niku yo karo ngejer ngeplek. Nggih keringet adem ngoten niku. Nggih sakniki sinten tiyange teng panggonan sepi mara ujug-ujug teka. Nggih. Nang panggonan sepi nang Guwa Hira Ijenan kathik bengi wisan. Mara ujug-ujug ana wong teka, terus matur Iqra. Kanjeng Nabi diparani ngoten nggih ngejer gemeter. Mangkane napa? Akhire dirangkul kali sinten malaikat Jibril untuk yang kedua kalinya. Pun begitu Kanjeng Nabi pun mboten ngejer, mboten ngeplek, pun tenang malih. Sumakala mongko kari-kari dawuh sapa malaikat Jibril lahu marang Kanjeng Nabi, Iqra ing dawuh Iqra maca sira Kanjeng Nabi Muhammad. Fa'aba mongko nuli nyegah sapa Kanjeng Nabi. Akhirnya malaikat Jibril mengatakan yang ketiga kalinya, Iqra, bacalah. Ya Kanjeng Nabi nggih jawab, ma'ana biqari, aku tidak dapat membaca. Faghatta mongko ngrangkul sapa se malaikat Jibril hu ing Kanjeng Nabi salisatan ing dalem ambal kakang ping 3. Nggih. Dadi jawab ma'ana biqari, aku tidak dapat membaca niku Kanjeng Nabi ngeplek malih. Ndaredeg gemeteran napa keringet adem. Dirangkul malih kali malaikat Jibril untuk yang ketiga kalinya. Litawajjah, drapun supaya madhep sapa Kanjeng Nabi ilama marang barang-barang sayulqa kang den tibaaken apa sema ilahi marang Kanjeng Nabi bijam iyatin kelawan madhep sekabehane Kanjeng Nabi. Ya, tujuane napa dirangkul kali malaikat Jibril yang ketiga kalinya? Nggih, ya tawajjaha ila ma sayulqa ilaihi bijam'iyah, agar beliau menghadap kepada apa yang akan disampaikan kepadanya dengan tekad bulat. Ya, supaya Kanjeng Nabi niki bener-bener ken konsentrasi nggih nampa wahyune Allah sing disampaikan kali malaikat Jibril dhateng Kanjeng Nabi Muhammad. Akhirnya wayuqa bilalan ngadepi sapa malaikat Jibril ing Kanjeng Nabi bijidin kelawan nemen-nemeni wajadihatin lan tegese nemen-nemeni waya talaqa lan nampa piwulang sapa Kanjeng Nabi hu ing ma. Beliau menghadap dan menerima dengan sungguh-sungguh. Nggih akhire napa? Akhire Kanjeng Nabi pun siap nggih siap mental nggih uga paham nek maksude malaikat Jibril matur Iqra niku mboten perintah dhateng Kanjeng Nabi supaya maca, tapi niku wahyu sangka ngarsane Gusti Allah.
Tsumma fatara mongko kari-kari kendo opal wahyu salasa sinina ing dalem telu pira-pira taun au salasina utawa 30 apane syahron wulane. Tujuane napa kok diputus kali Gusti Allah wahyu setelah itu? Liyastaka drapun supaya bronto niku rindu kangen sapa Kanjeng Nabi. Ilanti syaki hatikan nafahati marang brontoe pira-pira ngambu wahyu kang den serupakaken wangen-wangen asyadiyati kang banget wangine. Tadi setelah napa Iqra dipun turunaken Gusti Allah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad, dipun sampaikan malaikat Jibril dhateng Kanjeng Nabi Muhammad. Kemudian wahyu terputus selama 3 tahun atau 30 bulan. Jadi setelah itu tidak ada wahyu yang turun sampai 3 tahun, ada yang mengatakan 30 bulan wahyu itu tidak turun sama sekali. Dan memang di skenarionya dibuat seperti itu oleh Allah. Napa kok ditelatno kali Gusti Allah liyastaqa ilantisaki hatikan nafahatis syadiyah, agar beliau rindu kepada hembusan-hembusan yang harum. Lah nek wahyu niku didukno lumintu bendina rasa kangene Kanjeng Nabi nggih dateng malaikat Jibril, dateng wahyune Gusti Allah niki berkurang. Nggih mergo wong iku nek bendina kepethuk gak duwe rasa kangen, tapi nek rene gak tahu kepethuk mesti duwe rasa kangen. Niku tujuane ngonten. Nggih dulur niku gak ngonten, nek ado niku duwe rasa kangene ana, tapi nek idek-idek adik bendina ya kepethuk ya berkurang rasa kangene, gak patek sepiro kangen. Tsumma unzilat mongko kari-kari nuli den turunaken ali ngatasi Kanjeng Nabi apa ya ayyuhal mudaththir. Ayat ya ayyuhal mudaththir. Wahai orang-orang yang berselimut. Faja'a mongko nuli teka hu ing Kanjeng Nabi sapa Jibril malaikat Jibril biya kelan gawa ayat ya ayyuhal mudaththir. Wana dalan undang-undang sapa malaikat Jibril hu ing Kanjeng Nabi. Setelah 3 tahun kemudian lalu diturunkan kepada beliau surat Al-Mudaththir. Jadi surat Al-Mudaththir ini surat yang kedua diturunkan setelah napa Iqra niku. Faja'a pun. Kemudian malaikat Jibril datang kepadanya dan memanggilnya. Tadi Kanjeng Nabi dipanggil kali Gusti Allah ya ayyuhal mudaththir, wahai orang-orang yang berselimut. Fakana mongko nuli ana sapa Kanjeng Nabi linubuwati iku tetep kedue sifat kenabiane Kanjeng Nabi fitaqaddumi Iqra bismi rabbika ing dalem dingine tumibane surat Iqra bismi rabbika apa syahidun perkara kang nuduhaken ala annalaha ing atasi setune iku tetep kedue ayat ya ayyuhal mudaththir as-sabiqiyata ana bangsa ndisiki wa taqadduma lan tegese ndingini ala risalatihi ing atasi kautuse Kanjeng Nabi bil bisyarati kelawan bebungah wanidharati lan meden-medeni liman marang wong dak akan ngajak sapa Kanjeng Nabi hu ing man. Jadi awal Kanjeng Nabi niku dipun angkat kali Gusti Allah dados Rasul Gusti Allah niku di usia 40 tahun. Dimulai dengan turunnya Iqra. Niku Kanjeng Nabi pun resmi ibarat SK niku wis mudhun. SK kenabian, SK kerasulan iki mandap dan Kanjeng Nabi resmi sebagai utusan Allah. Sing berhak untuk
memberikan kabar gembira dan berhak untuk memberikan peringatan. Kabar gembira ini disampaikan kepada orang-orang yang beriman, yang taat kepada Allah. Isinya adalah surga dan segala kenikmatannya. Nah, terus peringatan ini ditujukan kepada orang-orang yang kafir dan tetap kepada kekafirannya, wujudin apa? Wujudin neraka dengan segala siksaannya. Tadi niki sejarah Kanjeng Nabi diangkat oleh Allah menjadi Rasul itu ketika usia 40 tahun, dimulai dengan turunnya wahyu yang pertama sing unine Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Pun mengatakan kang saged kula aturaken mugi-mugi wonten guna manfaat maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil habibil mahbub syafil ilani wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma rizukna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah qulubana bi futuhil arifin wa nawwir qulubana bi hidayatil yaqin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'a kathiran halalan thayyiban bila ta'abin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin wala kandin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hayyina bihayatil ulama wa amitna bimautis syuhada wa ahsyurna yaumal qiyamati fi zumratil awliya wa adkhilnal jannata ma'al anbiya. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma la tad'a fina ma'na syaqiyya wa la mahruma wa la matruda. Allahumma khtim lana bil iman wa khtim lana bil islam wa khtim lana bil khair wa khtim lana bi husnil khatimah ala qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa ighfir lana dhunubana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.